sembah mulun kapur bori sang moro bengat
Pamane kangyan kalang Sibreng kasih Buko sawak maksud belahan semoblak megoy ngakoso keruntungan sumisih nganan ngiring binarum cahyo abang nelai mijil saking jagat wetan kawis tinggal bagas korohan rang jagat weh panggesangan mring sangyo para wita gelar-gelar gumelaring pertapan Kalkondo kawis tinggal tanduran ijo royo-royo miring marga ingkang manghayat ing padepokan toya sendang tinalang-talang mring pancuran kinarya sesuci sarana manembak mring ilahi ngapuraning pertapan rinengga reca Sanghyang Ganapati meratelaken lamun kowe kono dadi sasana pambabaring kawruh kautaman ora-ora kawis tinggal bawira kinarya gegladen para siswa ingkang sami ulah bandayuda pratiti sing jemparing prigeling olah goda tumbak bindi sarta kerwis minggahing patrabaan keparenggah ketungguling pendhita nggih ingkang apeparap Begawan Bisma ya sinebat Resi Dewabrata ya kanggo panaya senadyan to Brahmana ing sampun sepuh nanging wis kawentar Surasekti Mandraguna mumpuni ngagalembak wasis waskita ing esti dasar Brahmana ingkang wegik lan buntas ing tata ing ring kaprajan pramila katan mukal lamunta sang Resi jinunjung drajate prasasat
Jawata Laisara Prabawa kaliyan Sang Wikudibya. Nalika ing mangke Begawan Bisma kepanelenggah ing pendhapa Wacradaan nampi papane Narendra Agung Mandura Sri Baladewa Yabala Rama Kakrasana ingkang sesarengan aliyan Narendra ing Ngastina nenggih Prabu Duryudana Yasuyudana Jaka Pitarna ingkang kadherekaken pujangga kraton Ngastina Brahmana ing saka lima ingkang apeparak Resi Druna Yori Sangkung Dayana Barat Wajaputra Datangan Kewarong Kanaka Ngastina pangkat patih ijil saking Plasa Jenar ingkang kasih Raden Patih Harya Sengkuni Harya Suman ya Sang Trigantapati. Ing jawiandir pasibaning para putra siswa ing Pertapan Ngetal Kanda awis tinggal jawil jinawil resik kumalesik satemah dadya gayeng gumarenggen anggrebo apa wigatine para narendra pitataning jalma sami sowan wonten ing Pertapan Ngetal Kanda. Dereng bangun kawijil pangandikane Sang Maha Resi Dewa Brata mangkana lamun ta karya sing karna.
Sopanto wahyuning Allah ya tumilah mangolah nyamu bangkit bangkit mikat reh taning jiwanggo kang mangkono patut sinebut wong sapa sepuh sepi hawa awas loroning atunggil Astungkara sidang sekaring bawana langgeng uga rahayu sagung dumadi Kage Prabu Mandura Kage Prabu Ngastina sakrawuh ning pertapan ngetal kandha kene para gagi diprayogakne anggonmu lenggah Putu Prabu Waladala ya jagat ya dewa ya bathara inggih yang pangraos boten kirang sekeca nggih kula suwan Abiyantara boten langkung sembah pangabektinipun ingkang wayah Mandura kunjuk wonten sandhap padha paduka Kanjeng Hyang Takandha semanten ugi kula yang ingkang wayah Ngastina Duryudana ugi ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji mawantu angka kunjuk wonten sandhap padha paduka Hyang Dewabrata iya putu nak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestuku mara gagi tampanana Baladewa klawan Duryudana kawula inggih kula pun di tangan kula kalih mugi andadosaken jimate gesang kula dinampi tangan kalih mugi ami duwe kasantosan lair batos Pendhita Durna diprayogakne anggon mulungguh
Wala wetes wala gimbal manyar-manyar mregatil buntut iki sanding-andingan moto yen dituplak dadi molok. Inggih sami Kudebya pangeras mboten kirang seke kanggen kula sowan mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuan kula punjuk penemban. Iya Durna ndak tampa gawe bombonging rasa. Patih Harya Sengkuli diprayogakne anggone Siba. Inggih penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Mboten langkung sungkem pangabekti kula kunjuk dhumateng Paduka Sang Mikudebya. Iya Suman ndak tampa gawe bombonging rasa. Kaya kejubrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene palungguhan iki para narendra pitataning jagat mutiaraning para umat. Putu Prabu Baladewa, putu Prabu Duryudana kepareng nyarirani pribadi munggah ana ing pertapan Ngetal Kandha kene. Banget aku ngaturake panuwun. Lan kejaba saka kuwi yen pancen anggenmu rawuh mung mertinjo ngabarake kahanane Bisma, syukur bagi sewu ewa semono. Lamun kono bab wigati ingkang bakal nduk babar maragake wedharna ingkang kanthi tetila. Kawula nuwun sewu penemban. Yun agunging samudra pangaksami kepeksa kula pun Harya Suman ingkang minangka dados talang aturipun para narendra agung ingkang sampun siba. Kejawi tilik tata tititen ingkang kagelar wonten ing pertapan Talkanda yektosipun wonten bab wigatos ingkang badhe kaaturaken lan bab menika mangke kula kinten inggih namung Paduka Sang Penemban Bisma ingkang kuwawi ngudari reruwet madangi dumateng pepeteng. Mboten sanes kejawi prihatin ingkang animbrung wonten ing negari Mandara kawit gerahipun Sang Prabu Salyapati ingkang nandhang ruga sampun sawetawis dangu parandene madal saliring sada. Pramila saking menika kula pitados nadyanto namung seklimah sabda utama Paduka Sang Resi Dewa Brata yekti badhe dados obor pepajar tumraping petenging jagat Mandara. Pramila kula aturi paring dawuh iku anjrahing Kang Puspita Orung kasliring samiron ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh laras renaning driya Bom ilah ngawit namastu namasidan
Putu Prabu Mandura dening Ngastina, Pendhita Durna dening Patih Harya Sengguni. Babar pisan ora nduga mana lamun tori palungguhan iki Kaki Prabu Mandaraka anak Prabu Salyapati nembe nandhang gerah ingkang nyatane manut ature Sengkuni wis pirang-pirang sasi madhal saliring tombo. Nah, Ruhanana ya uluk menungso ingkang ginanjar gerah, wong ingkang nandhang lara kuwi durung karuwan yen nampa bebendune pengiran. Bisa uga kanthi nandhang sakit mau mujudake pepenget utawa pepiling saka Gusti supaya menungso mau gelem mawas diri ngati-ati lan gelem dandani pakarti kanthi tata cara urip ingkang luwih becik lan urip ingkang luwih resik. Lara lan waras kuwi dudu ukuran. Lara lan waras kuwi dudu ukuran dawa cendhake umur. Nanging ngreksa awak supaya tetep waras kuwi mujudake kasetyan lan rasa syukure menungsa marang kanugrahane pangeran ingkang awujud jiwa lan raga. Lan manehi putu manungsa kuwi dening pangeran pinaringan piranti ingkang awujud jiwa lan raga ingkang loro-lorone mau nemtokake marang lara lan warase awak. Merga wong lara kuwi disebabake saka piye carane urip lan uga piye carane mikir. Carane urip kuwi bab pakulinan, tata carane mangan ing saben dina kuwi kepiye, sing dipangan kuwi apa, carane sare kepiye, anggone olahraga kepiye. Kuwi carane urip. Ewadine carane mikir. Kuwi ana sing digawe kenceng nanging uga ana sing digawe kendho. Yen perkara apa wae banjur dipikir kendho, mesti ndayani tentreming ati, beninging rasa, longgare napas lan kendhone saraf. Nanging kosok baline yen carane mikir digawe kenceng, atine tansah hidup, rasane kisruh, napase dadi ora tumata, sarape dadi kenceng, kuwi mesti bakal dadi sumber-sumbere lelara. Mula titenana wong sing awake santosa kuwi mesti wong sing gatekake marang sarirane linambaran rasa sabar lan narima. Lan dereng kantenan nuwun sewu wong sing seneng olahraga njur panjang yuswane awake sehat iku dereng kantenan. Lan ugi dereng kantenan Sang Resi nuwun sewu piyayi ingkang gesangipun mangan sak geleme dhewe, njur ngrokok sak penake dhewe njur niku mangke cendak umure dereng kantenan. Buktinipun menapa? Nadyan to menika pinter ing bab kesarasan anggadhahi wujudipun griya sakit ngemapan wonten kidul mrika ing sakmangke jumeneng mongko dadi tiyang ing angka kalih tumrapi sak kadipaten mriki. Ning nyatanipun ngrokoke nggih terus nggih sehat sanget awakipun malah. Menika bukti, mongko menika dokter lho menika. Ning ngrokoke sami kalih kula. Dados menggawe durna nuwun sewu, tiyang rokok niku derek karen yen dadi sumber lelara. Ya ana sing ngarani lamun to wong rokok ki bakale dadi penyakit paru-paru. Ning kanggone wong sing ora ngrokok bakale dadi penyakit rupa-rupa ngono kuwi. Kowe balane sapa to Durna? Kula balane Mbah Tarom kula niki. Layak padha le kedaket. Lah nggih mila saking menika perlu klaturaken bab menika. Lan malihipun bab menika sesarengan kejawi Prabu Salyapati nembe nandhang gerah kok inggih anyarengi pusaka agung ing negari Mandaraka inggih keris Kyai Udan Mas menika ical saking gedhong pusaka Sang Pantara Ratri
prasasat ragen yang kagungan tosing sim Rama Dewa ingsun prayogane ripalungguhan iki mengkene wae kudu magapokan anak Prabu Salyamati ngendang gerah upamane kaki Prabu Baladewa klawan kaki Prabu Duryudana Kidul Kesruh kang dadi penggali memper merga pancen Prabu Salya kuwi mara sepuhmu. Nah ripalungguhan iki pun eyang tak nekseni mara gage kabeh padha ngudala gagasan padha paringa dawuh jungguh lawan krenjeting batin kanggo srana ambingkas lelakon iki kira-kira apa sing bakal tak tindake kabeh padha paring dawuh nyibarate wong klenengan mengko Bisma tak ngegongi wae ya kabeh do usula, kabeh do rembukana, kabeh padha ngudal gagasan lan kepinterane dhewe-dhewe kabeh mengko aku tak sing ngegongi. Mergo aku yen dijak rembukan sing abot iki rada rekoso, yen rembukan gending ayo karo aku. Monggo. Nuwun sewu kaliyan matur sisih nyuwun samudra pangaksami kula ingkang putra Manggala badhe derek matur. Iya, kaki Prabu Baladewa piye? Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten. Menawi saking pamanggih kula semunipun wonten gandeng cenengipun gerahipun Kanjeng Rama Mandaraka kaliyan icalipun pusaka Mandaraka nenggih keris Kyai Udanmas. Keris pusaka Kyai Udanmas menika sejatosipun adapur tilam sari pamoripun pancen Udanmas mila kaprahipun sinebut Udanmas lan pusaka kala wau manut dongengipun Kanjeng Rama Mandaraka menika peparing saking Kanjeng Hyang Argabelah Resi Bagaspati ingkang dipun paringaken dumateng Kanjeng Rama Salyapati ingkang anjalari dados lantaran sedanipun Eyang Penemban Bagaspati. Nah, bab icalipun Kyai Udanmas. Semunipun menika mujudaken pepeling saking Gusti, pepenget saking Mbang Agung amargi kula nyurasa kula nggatekaken patrape wong Mandaraka. Kabeh padha ndewak-ndewakake Kyai Udanmas. Negara Mandaraka kuwi pamane ra duwe Kyai Udanmas, mesti bakal geger, mesti bakal kesruh, kawulane ora ana sing makmur. Ya mergo anane Kyai Udanmas, kula wong sak negara Mandaraka uripe padha kepenak, anane mung tentrem lan rahayu.
gandeng anggenipun ngagung-agungaken pusaka kala wau nganti nyiwakaken panembahe menungsa kaliyan Gusti satemah menungsa lali ora nyembah karo pangeran ning malah nyembah kalih Kyai Udan Mas. Aja aku duwe gaman iki ora bakal aku dadi wong sekti. Aja aku duwe gaman iki ora kelakon aku dadi wong sugih. Aja aku duwe gaman iki ora bakal bengi iki terang kaya ngene iki. Angger sampun wonten tembung aja ngoten niku cepel lamun to nyiwakaken panembah marang pangeran. Lah menika mujudaken pepenget saking Gusti dumateng para kawuling Mandaraka aja banget anggenipun dewak-dewakaken kaliyan pusaka mliginipun Kyai Udan Mas. Menika namung piranti, menika namung lantaran, menika ugi damelanipun para empu ing jaman rumuhun ingkang kedah dipun hormati ning aja nganti disembah. Mila saking menika menggawe petang kula Rama Prabu Mandaraka badhe waluya jati tengah mulya lan ugi Kyai Udan Mas badhe wangsul menawi para kawula Mandaraka menika saged weruh dumateng kiblat panembah sing bener nyembah karo Gusti Kamana Nasa tartamtu ing mangke dadi sarana sumirak pepeteng yang nglimputi wonten ing bumi Mandaraka menika pamanggih kula. Iya, apik. Duryudana duwe panemu apa ora? Nggih. Kawula nuwun sewu. Pertama-tama aku berbina ora kaya pertama-tama ngono kuwi ya. Anggerane Jamil kok mesti ngono kuwi. Gimana aku ora. Pun pangapunten. Kalilan kula matur. Kula condong lan rumaja kalih pamanggihipun Koko Prabu Mandura. Magepokan kalian icalipun Kyai Udan Mas ning menawi pamanggih kula radi benten. Gandeng keris Kyai Udan Mas menika pusaka ingkang ampuh pusaka ingkang digdaya. Mongko negari Mandaraka menika subur makmur gemah ripah loh jinawi tartamtu kathah tiyang manca negari ingkang trapa kepingin nyidak kamardikanipun tiyang Mandaraka menawi badhe jajah Mandaraka kanthi cara peperangan tartamtu boten badhe kasembadan karana Mandaraka sampun santosa jaba jerone ning kangge srana ringking negari Mandaraka lajeng wonten Durjana ingkang nyidra wujudipun keris Kyai Udan Mas kanthi icalipun Kyai Udan Mas andadosaken pepesipun penggalihipun Kanjeng Rama Mandaraka satemah nandhang gerak dados kula anggadhahi pamanggih bilih icalipun Kyai Udan Mas menika cinidra dening Duratmaka dicolong karo maling. Nggih. Malinge sapa? Boten ngertos kula. Ora iso. Sengkuni apa ya duwe panemu? Lir-lir tandure wosune ijo
anak Prabu Mandura ingkang dadi kinurmatan anak Prabu Duryudana ingkang dadi kinurmatan lan ugi Kakang Durna ingkang tansah kula tresnani. Kalilan kula matur nuwun sewu. Mboten kok kula menika mancasi dumateng dawuhipun Anggir Duryudana menika mboten nanging kula badhe ngaturaken jumbuh kalian krenjeting manah kula menawi calipun Kyai Udanmas dipun cidra dening Duratmaka dipun colong kalian maling menggaing sengkuni kok kirang pas mboten tinemu ing nalar karana sasampunipun dipun teliti kanthi permati nyuwun pangapunten mboten wonten tanda-tanda bata tinumpuk godhong layu tilase suku lan jebole kori gedhong pusaka Mandaraka dados menggawe sengkuni boten dipun colong dening Duratmaka yen kanggene kula tetep badhe dipun colong Duratmaka maling sakniku pinter-pinter paman ora perlu nyedak ora perlu teka ning gedhong pusaka saka kaduan bisa nyolong wujude pusaka buktinipun kathah para pinter sing derek pusaka kala wau saking katepian ning wonten paribasan boten saparibasan yen sampe ramane karo aku wis ora samelu wis ora sabunang baru ora sampe laru iki lho budale bareng kaya wis geger lho. Ora mesake, muni marai mutung bocah lek kaya ngono kowe. Melu pindho digawe-gaekne. Wis gek metu gara-gara cawe kurang ngono. Durna mara gage kowe ngidalo gagasan. Wang-wanging griya mangu mangumpung kanduan rimang lena tanpa kaning yen tantulusa mangku sang pyahu pomo mangkono Srinarendra Mudha wus nyolon anggrara apa Kawula nuwun sewu. Nyuwun pangapunten ingkang ageng satosipun nampi badhe kandelake walane gandeng nampi dawuh saking Sang Maharsi Bisma supados matur pramila klungcuk-klungcuk kula badhe nderek kudu nadyanto paribasan kucem-kucem dipun raupi. Kula cocok kalian pangandikanipun Anggir anak Prabu Duryudana bilih calipun Kyai Udanmas menika cinidra dening Duratmaka dicolong kalian maling. Lah menika pitakenipun sapa ta malinge lak ngaten ta? Lan nuwun sewu kula saged anggreba menika ugi mawi nalar mawi pamitung ingkang jlimet. Ingkang nidra wujudipun keris Kyai Udanmas menika yektosipun dede tiyang sanes ning keluarga Mandaraka piyambak. Mosel. Kula saged nrapa wonten keluarga Mandaraka ingkang semunipun dipun kiwakaken, dipun sisihaken satemah mapan wonten njabaning garis keluarga Mandaraka. Sang Prabu Salyapati menika kagungan rayi midya pamestri nenggih Sang Dewi Madrim Swargi garwanipun Prabu Pandhu Swargi. Mongko Dewi Madrim menika anggadhahi yoga kembar kemanikan nenggihipun Nakula lan Sadiwa. Nakula lan Sadiwa niku bingung rasane, sapa ta menungsa sing pengin duwe kelungguhan, sapa ta menungsa sing ra pengin duwe derajat pangkat. Waton rasilak saka batine menungsa meni pengin mulya, pengin kinurmat, pengin sugih saestu. Ewa dene si kembar Nakula Sadiwa pengen dadi ratu ana Ngamarta ora bakal. Sing enek Puntadewa, upamane Puntadewa lengser sing enek Werkudara, Werkudara ora gelem sing enek Janaka. Abot yen pengen dadi ratu wonten negari Ngamarta. Yen pengen dadi ratu wonten Mandaraka tak sing wonten Anggir Burisrawa. Tertentu menika mujudaken papalang. Lah, si kembar kemanikan kala wau tembunge mentereng nyidadalan. Ngerti dheweke keringkian wong Mandaraka kuwi wujude keris Kyai Udanmas. Waton keris Kyai Udanmas dipun colong. Tertentu andayani gerahipun Prabu Salyapati. Wong lara ning diparani nenes bakal mati. Yen mati niki mangke ingkang badhe ngrengkuh, ingkang badhe gegem, ingkang badhe dadi ratu wonten negari Mandaraka. Tertentu lare kembar Nakula Sedewa kaya wau.
Supaya yaksini bedoso kang mawing wenes Netra kontak wontar andir Sintepnya mengolok praupan Merabak beranang kaya kembang ora awari Yen kasumeta merang seketeng muruk dahanane menawi kula glijah kula rasa kok semunipun pangandikanipun Bapak Durna menika kok mboten tinuwing nalar saged kula arani buntuk lor kena kidul gandeng cenengipun sambung rapetipun wujudipun gerahipun nenggih Kanjeng Rama Salyapati calipun Kyai Damas menika menapa kalian abdi kula pun kembar kemanikan Nakula lan Sadewa menika cara timbangan jomplang etungan ganjil gamelan boten laras kula menika sampun apal watak pantu lagak lagon lagianipun kembar Nakula Sadewa nika wong sing nrimo nika wong sing tulus wong sing jujur ora mendem karo kelungguhan raedan karo jabatan parandene kok dening Bapak Durna dipun dakwa nyidra wujudipun Kyai Damas menika kula sing boten trima kula sing boten narimaken Teko lamuka pangandikanipun Bapak Durna menika ngayawara mboten mawi dasar-dasar ingkang kiyat Baladewa sareh nggih sareh menika papan tinarbuka sinten kemawon saged angdal gagasan beda penemu mboten napa-napa watone bedane panemu ora dadi padu ning pangandika paduka menika mboten wonten dasaripun nek mboten wonten dasare niku maknanipun kados pundi kula tetep duwe dasare napa nuwun sewu awet menika saking anggen kula nyambung rasa kalian nenggih para Jawa teng Kambangan Suralaya ingkang wisik dumateng Durna lamun to wujudipun Kyai Damas Ical menika cinidra dening Nakula lan Sadewa sing paring dawuh paring mangsit babakan menika dumateng Bapak Durna sinten dewa pundi dewa kayangan kabeh dewa iki teng kayangan renek dewa ning Gude Suralaya kayangan Suralaya pukulan Betara Guru Sang Girinata, Sang Pasopati paring dawuh dumateng kula. Le paring dawuh kados pundi? Kula Durna aku wis ngerti, lamun tali palengguhan iki Mandara Pakesur merga ilange wujude Kyai Damas. Kowe tak kandhani sing nyidra, Kyai Damas dudu sapa-sapa, kejaba bocah kembar kemanikan saka Sawujajar lan Gumirtawu, ya wis Nakula kelawan Sadewa. Ingkang paring dawuh mekaten sinten? Pukulan Betara Guru. Yen pancen mekaten mung sewu. Gandeng kula iki dadi wong ora gampang percaya. Kula suwun sampun jengkar saking papan mriki rumiyin. Kula tak nuwun pamit sekedhap kemawon. Lho, anak Prabu Baladewa badhe tindak pundi? Badhe munggah kayangan. Perlunipun napa? Badhe sowan wonten ngarsanipun pukulun Betara Guru. Menawi sampun pinanggih, kula badhe nyuwun pirsa apa pancen sing nyolong wujudipun Kyai Damas menika Nakula Sadewa. Yen pancen Nakula Sadewa sing nyidra, kula mangke badhe ngajar dumateng lare kalih kala wau. Ning masa wangsulipun, menawi Betara Guru mboten paring dawuh napa-napa, menapa kinten-kinten Bapak Durna wani nampani kaneksane Baladewa. Niki merga tim sukses harmonis sampeyan wani karo harmonis. Kula tak munggah kayangan yen pancen Betara Guru paring dawuh.
Pramonto sing nyidra wujudipun udan mas menika pancen Nakula Sedewa kula sing jejeki lare kalih kula ngemejahi Nakula Sedewa nek menawi Bathara Guru mboten paring dawuh menapa-menapa menapa Bapa Durna wani nampani kamurkane Baladewa anggen tika badhe tindak kayangan benjang napa dinten menika ugi kula tekan ing kayangan ora bakal ketemu karo Bathara Guru sebabe merga Bathara Guru dina iki nginep ning Tawangmangu Berkek seso. Wangening salangganak klara pandala muntar Tinong lir kokonang kurem toro tetalan padang Apolan padaring purnameng gekono Perkara iki ora bakal rampung yen mung nganggo cara regejegan golek bener dewi-dewi kaya mangkene. Sengkuni wonten dawuh penemban, kowe wong pinter. Kira-kira kangge ngrampungake lelakon iki cara apa sing kudu ditindakake Suman? Menawi saklebetipun musyawarah menika mboten saged manunggalaken utawi nggolongaken tekad menika ngginakaken swanten kathah utawi tembunge mentereng voting dados ingkang lenggah wonten ing pendhapa para pacrabaan ing Talkanda mriki sedaya dipun etang ingkang sarujuk kalian pamanggihipun Angger Baladewa sinten ingkang cocok kalian pamanggihipun Kakang Durna Bilih keris udan mas menika cinidra dening Nakula lan Sadewa sinten monggo sakmangke swantenipun dipun etung kemawon prayoginipun lan ya mekaten to mangke malah tinggal sekarang. Suarane para-para lenggah wonten stinggil gandeng saperangan ageng ingkang sowan nggih para Saka Kurawa pramila nindakaken saged rungsit reka daya kinarya budi daya mrih satriya kembar kemanikan antuk pidana 96% swara nyengkuyung marang Durna gragapan Prabu Baladewa. Nuwun sewu sedaya ing lenggah. Ingkang nyengkuyung dhumateng pamanggihipun anak Prabu Baladewa kula suwun ngacung. Ngacung, sinten ingkang nyengkuyung Prabu Baladewa ngacung?
Mboten enten sing ngatur. Sing nyengkuyung kalian Nun sewu Pendhita Durna sinten? Ngacung aku. Oh, malinge sak dewa, malinge aku lho. Aku sedo maling aku lho dewa. Ayo. Malinge aku Mbak. Maling. Yo, follow yo. Malinge wong Mbak, maling wong Mbak. Cara bel getes niku lho. Genah sampun direkadeya. Yen ngitung swara mongko sing lungguh teng mriki racake para Kurawa, tur Kurawa iki le mangigit-igit karo Pandhawa iki liwat ukur. Mila sedaya nyengkuyung dumateng Bapa Durna. Niki kula anggap sarasian boten resmi. Yen pancen sarasian resmi, kudune Ratu Ndarawati, Ratu Pancala diundang ora diundang iki piye? Sing teko ngomong Kurawa tok. Kula kalah swara. Pancen kaya Adipati Haryasan kuning. Apa Kakang Durna? Apa kira-kira Ratu Ndarawati Prabu Kresna ora diundang? Tak undang tekan Ndarawati kono undangane wis teko kono. Lah niku sampun dipun undang, ning tiyange mboten teko. Biyen nalika kono dadi ratu diundang ning ndi ya teko barang dadi ratu ra gelem teko dek niku. Makanya panggil wong dadi wong kondang, dadi wong sugih kaya Ratu Ndarawati Prabu Kresna ngoten nika mesti ora nyepeleke kali undangan. Bukti niku dipun undang ning boten dugi ngoten. Ah, mrekete. Sarasian niku boten sah. Boten kanggo. Kumpalamun. Lukit paling uting kidung kadereng kamomor memangun marah ayu Nun sewu kadriyan Kanthing polon kak sampun munggah swanten golong ing sedya giling ing cipta nemtokaken bilih kembar kemanikan ing dados Durjana kalilan kula mangke sakadang Kurawa ing badhe ngadili dumateng Nakula lan Sadewa nyibarate gaman yen kowe sing kumandang iki mengko kelandhepen Duryudana kelandhepen aja kowe sing ngadili ning malah keluargane dhewe wae sing ngadili Nakula Sedewa kuwi duwe dulur ya kuwi para Pandhawa aja Kurawa eman-eman astamu men salah sawijine Pandhawa wae sing ngadili marang bocah kembar Durna wonten dawuh menembak Janaka kuwi lak muridmu nggih menika siswa kula menika katresnan kula murid kesayangan kula menika pun Janaka menika syukur kuwi lak pendhita pinter nggih yen sami mucang nggih mekaten gandeng kowe pendhita pinter jajar nggunakake kadigdayan batin Janaka timbalana dina iki uga men teka ana ing Takanda puter gilingen sarana cipta nganggo sihir yen pangapunten menawi sakmangke kula kadhawuhan ngeningaken cipta utawi nyihir mboten saged penemban nek ora iso sebabe apa yen pangapunten kula dereng kramas penemban ngapunten, sangat ngapunten. Iya. Wong tuwa aja nganti kaya walit. Wis tak undangi dhewe Janaka.
Parikane satriya ilmu pangarti mring kapanan Anten hak mring pangestine Mesti hayung kayung pasang kaliman tabi nebiling kuat manut mawaing tawang tuwang kula ingkang suwan wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Takondo sembah kula katur Kanjeng Hyang ya nggih utuku wong bagus Arjuna wis ndak tampa pangestuku tampanana inggih kula tampi mugi andadosaken jimat Bapa Guru Durna bekti kula katur weles muridku ya tak tampa pangestuku tampanana inggih ingkang muter giling kula wau sinten aku sing muter giling aku Penemban Bisma sambat karo aku ya bagaimana ora pinangkane kok kambite Kyai Sepuh inggih matur nuwun Papa Prabu Ngastina sungkem kula katur Papa Prabu ya adiku wong Jatmika tak tampa Janaka pangestuku tampanana inggih kapundi kalilan sumadun dawuh Kanjeng Hyang Arjuna nggih Purbanana saraseyan ing dina iki ngrembug babagan grahe Ratu Mandara kaya kuwi Prabu Salyapati sarta ilange keris Kyai Udanmas lan rip palungguhan iki rembugan wis antuk titik temu lamun to ilange Kyai Udanmas pancen cinidra dening Duratmaka ning malinge dudu wong liya braya isih keluarga Mandaraka lan aja kaget ya Janaka malinge adimu kembar Nakula lan Sadewa Lakmara sang Arjuna Asmunira kamanungsan sawangya gendrema manis liringe dikamantian yen wong liya sing ngadili kok kaya kurang prayoga sing trep ya kadange pribadi ya kuwi jeneng Sira Arjuna ning tetep nggunakno hukum-hukum ingkang lumaku aja nganti adimu ndok pateni mengko jejeke ngadil men nemtokake ning sing ngrangket sing nyekel wujude satriya kembar ora ana liya kejaba mung kuwi mergo ana paribasan yen nganti Janaka
pasuryanipun klepat ninggalaken pasamuwan adi kula Janaka mesti budal marang negara Ngamarta jujug ning sawu jajar lan bumi retamu ngadili kelawan kembar kemanikan. Ndak pundhut kanthi banget para Sata Kurawa tetep siaga ing diri sawiga ing gati ngayomi kelawan Janaka. Merga yen nganti iki mengko Werkudara mbelani wong Ngamarta mbelani kelawan si kembar tan murunga bakal dredah munggah Pancabakak. Lho niki boten langkung sendika ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang. Poneyang tak mundhut pamit bakal manjing sanggar pamujan meminta sih nugrane Hyang Agung muga-muga ing lagi nandhang kingkin ya kuwi negara Mandaraka enggal antuk jatining kamulyan satemah kuncara anjayeng bawana.
terutama tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Bupati dan Wakil Bupati Madiun. Ya. Ngono yo, Mak. Pandungaku buah manggis, buah blewah.
bersama harmonis Madiun selalu berkah dan barokah. Amin. Burung merpati terbang di udara bersama Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati, masyarakat Madiun semakin sejahtera. Burung merpati terbang di atas sumur. Semoga Bapak Bupati dan Wakil Bupati sehat dan juga panjang umur. Naik tronton membawa cengkeh, muga-muga kabeh penonton rezekine akeh. Numpak tronton nggawa nanas, muga-muga kabeh penonton utange lunas. Pas iki amine banter dhewe ya. Ketara lah bagi utange akeh ngidoan iki. Iya, Pak. Boten. Nggih, sembah nuwun. Terima kasih ya, Mak. Nderekake pepundhenmu sing wiwit mbiyen nganti saiki tresna kelawan awake dhewe. Ora mung awake dhewe ning tresna kabeh para warga masyarakat.